Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekar Gumelar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ala rasulahu bil huda wa dinil haq liyutirhu la tidqul walau karihal musyrikun la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid alaya. Ora lenggah kakung Imam Putri kang tansah sinongsong karahayun. Monggo ingkang kaping pisan kita tansah puji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kirana ing kalodhangan dalem menika kita taksih kaparingan bagas waras kalis ing sambikala sehingga kita saged kempal manunggal nyawiji dadi siji wonten laladan mriki kanthi rahayu nir ing sambikala. Sesepuh ini sepuh ingkang kasepuhaken ingkang tansah agung mastuti dhateng papayaning kautaman kinarya tepa palipuning putra wayah ingkang tansah pono ing pamawas selebda ing pitutur ingkang tansah kinabekten. Bapak Ustad, Bapak Kiai, Ibu Nyai ingkang ngrinten kelawan dalu jumaket sumanding kitab wahyunipun Ilahi ingkang dados tuntunanipun para santri ingkang tansah kala bekteni. Datan kalumpen pangemban-pangembating Satya Nagari ingkang dados pandhem-pandheme kula dasih Bapak Lurah sak prangkatipun, Bapak RT, Bapak RW ingkang kalodhangan dalu punika maringi palilah kula sak kanca saking campur sari jangkep Nyajpara Sekar Gumelar membela yang bayar. Bubiak suasana nyaduk dawuh tinimbalan ingkang hamengugati nuninjih Bapak Zainuri Dal Santi Bunda Yasemi ingkang kalodhangan dalem punika ngayahi jijiban dados kang sepuh kula krapakaken putri kinasih ingkang asma Diah Arum Sari ingkang sampun kajatuh krama dening Ngeroko Mas Muhammad Abdillah Kurniawan putra atmaja saking Bapak Haji Rozi almarhum dalasan Ibunda Hajah Zarona ingkang mijil saking laladan Ngabul Kecamatan Taunan Kabupaten Jepara. Mugi-mugi risang temanten sarimbit ingkang sampun kadhawuhaken dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah tetep sak omah ora bakal pisah nganti yaumil kiamah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Matur sembah. Nggih panuwun kang tanpa pepindhan, dulur kulanang gumilang juru incenge Indonesia, Elbas Audio, matur sembah nuwun, mugi-mugi ngantos
paripurna ning adicara ing sak mangke. Ujuk dumateng sedayanipun Kang Pilenggan ingkang tansah rena suka ing basuki kasenungkuyung dene widodari cacahipun sekawan widodari badhe kula topaken setunggal bapa setunggal ingkang kalebat asmanipun kula aturi jumeneng jengkar saking Palenggan tumuju sasana wiwaha. Monggo kaping sepisan widodari ingkang mijil saking laladan Rasak Jepara wonten Diajeng Lina Katulistiwa. Kasusul widodari angka kaping kalih ingkang mijil saking laladan Pakis Aji wonten Diajeng Ica Sri Tanjung. Angka kaping 3 widodari ingkang mijil saking laladan Jambu Merahnya Indonesia wonten Diajeng Safira Jumeneng Wong Ayu. Widodari pamungkas ingkang mijil saking laladan Kecamatan Kembang wonten Diajeng kok kenalan. Ayo Nduk Wong Ayu Jumeneng. Anis Markisa. Lan derek tetepangan kula pribadi MC sing paling barik dhewe sak Indonesia. Idaman kaum hawa selalu sentosa berbahagia selami-laminya. Dua seralalala kanthi sesanti, salam sayang takkan hilang, salam rindu takkan layu, tut muri handayani, terus karya tatane bumi, kanthi nguri-nguri kabudayan Jawi. Sesarengan campur sarinya Indonesia, Sekar Gumelar membela yang baik. Cacahipun catur widyodari dalu menika badhe maringi panglipur kunjuk dumateng panjenengan sami ingkang pilenggan kasinungkuyung dene Gumilang Entertainment matur sembah nuwun, Elbas Audio matur sembah nuwun. Iki nok wilayah Dermala Nduk ya, iki nembe sepisan iki ayo diapik-apikno muga-muga angger pendak tanggal langsung do tanggapan ya. Amin. Nggih, Pramusaji Bunda Siti, teman-teman Bunda Siti matur sembah nuwun. Lampahipun adicara terlaksana berkat panjenengan. Oke? Siap.
Yuk, campur sarine apa, Nduk? Sekar Gumelar. Jargone apa, Nduk? Pembelayang bayar no. Campur sarine apa, Nduk? Sekar Gumelar lo iki. Makan lo. Sepindah malih iki Porsarinya Indonesia Gumiyak swasana wonten kalodhangan dalu punika unjuk dumateng sedenipun tamu undangan saking pepundhen kawula Bunda Yasemi dan Bapak Zainuri minarak kanthi merdeka-merdekaning penggalih sinambi hanyedai pasugata ingkang sampun dipun aturaken. Campur sarine apa, Nduk? Sekar Gumelar. Jargone apa, Nduk? Pembelayang. Sing ora bayar rak usah dibela ya, Nduk ya. Campur sarine apa, Nduk? Sekar Gumelar lagi. Masuk. Oh. Matur gunging panuwun kang tanpa pepindhan.